bolo. Assalamualaikum. Ki delok dele bolo. Dele. Delene jan sak dengkul. Wah, aku medun lo gak ketok bolo. Wah, deleku. Delene Mak Jum Channel. Itu senenge kanca tani nyawang tandurane nyambut gawe awak saya seneng atine parine lemu-lemu palawija lan uga sadelene tandur subur kanthi donga kang sarwa tinandur. Pakde panyuwunku tinebihna saking sambikala sihing Gusti mugi-mugi lestari widata sayok rukun rame-rame gotong royong kang dadi semboyane kanca tani saka guru tumrap negarane. Ngono salam tani dari Ngatiboyo Rejo Nganjuk Jawa Timur. Salam sukses petani, salam sukses petani.